Ya Ramaya. Kang Buntung sing duwe wilayah. Anak Kang Buntung sing duwe wilayah. Ngormati mimi tuan rumah, mama tuan rumah minangka Bapak Carman Ibu Irawati ya Mia. Iya ngormati sing duwe hajat, Bapak Carman Ibu Irawati sekeluarga. Semoga terhibur selalu barang duwe warna. Buatan ketinggalan yang ngormati malih kangge mamaku, mimiku, uga seperangkat desa nih. Dihormati no. Kabeh masyarakat Ranca Jawat. Kanggo sing lagi kerja barang duwe warnane keding anak RE Media Pro. Kanggo ayahe Sinji, bundae Sinji, sing duwe operator blentot. Aja memangan bae wis blentot keding. Bayi tabung jeku bangor kono ningan. Kanggo sedulur-sedulur duwe warnane keding, boten ketinggalan kanggo AA Danu, sedulur saking Korea. Kanggo omae Zia sing duwe pecel lele tikungan kawolu Aye Akila, Bundai Akila Bos Dharma Ayu sedulur saking Gadingan. Kanggo Mimi Haja Carini sing denok cinse Mama Haji Udi wong tani. Kanggo Agung Selia keding kin ana titipan lagune Jeger saking mantan majikan wong bidol. Ku ana mantan majikan wong bidol njaluk lagune Jeger. Iyang kok Jegere ana ning guri ya mantan majikan. Kanggo wong bidol kini kangge ngormati mimi tuan rumah, mama tuan rumah sing duwe hajat sekeluarga. Masih setia ya ang. Ayo ya. Nok dihormati wong Ranca Jawat kabeh. Kanggo wong bidol. Tuan rumah, ibu tuan rumah. Mantan majikan. Khususnya kanggo Bapak Carman sareng Ibu Irawati. Uga keluarga besar sing duwe hajat. RE Media Pro. Sapa bae mengko sing ulu ketemu jodoh aja sampai lali senok sing pernah baturi keluarga sing duwe hajat. Wong bidol mantan majikan, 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 wong bidol mantan majikan. Kanggo wong bidol maning, wong bidol tobat. Wong bidol, wong bidol, kanggo wong bidol, wong bidol, wong bidol, wong bidol. Sapa bae wadone wong bidol, sing dadi gantine wong bidol. Moga kuan pilihan wong bidol terakhir dheweke wong bidol, wong bidol. Los karo wong sicin dikit bunda sean lurus sing terbaik yen binemoni sapa-sapan ana senok sing masih setia. Wong bidol kanggo wong bidol, wong bidol, wong bidol mantan majikan. Sinten Mimi? Bos PRN Mas Ali, bos PRN Mas Ali, bos PRN Mas Ali, bos PRN Mas Ali, bos PRN
sipa nok sipa wong cangkong nok sipa wong cangkong nok sipa wong cangkong nok sipa wong cangkong nok sipa si wong sing dekat ingat nok sipa sing ngawong cangkong yen senok masih demen wong bidol masih ngarepakan wong bidol sayang bisa demen sejene wong bidol sing paling eman. Siapa sayang? Ibu Ayu. Sapa baik wadone Ibu Ayu sing dadi gantine Bunda Sean pilihan Bunda Sean terakhir dheweke Bunda Sean los karo wong siji iki ana wong bidol sing paling terbaik yen dinemoni sapa-sapa ana wong bidol selalu setia. Bos Jepang kanggo bos Jepang kanggo Mimi Uun terus wong cangkong mana tiburana wong sing dheweke cinta yen mengko dilaran wong bidol setia wong bidol kanggo wong bidol terus sing paling eman Bundae Zean bos Jepang sewu wong sing dekat dunok ancus paling sayang sing ning Taiwan nok ancus masih demen nok ancus masih ngarepaken nok ancus kesuwun bibit tapol bisa demen sejene cinta tok ning wong bidol bae wong bidol sapa bae wadone bos Jepang sing dadi gantine bos Jepang moga kuan pilihan bos Jepang terakhir wong cangko sayang wong cangko los karo wong cangko dikit pokat pengen luruh sing terbaik yen dinemoni sapa-sapa ana wong cangko Mimi Uun sayang Mimi Uun matur kesuwun wong cangko wong bidol Mimi Uun matur kesuwun iyang kota skian.